kaya ngeten niku arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kula kira ning nek kula bumi angus negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya to ora le sumbar ki ora. Bumi angus negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong. Kene iki ngrungokke tenanan le omong mencla-mencle. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Ndarawati mesti badhe kula osak-asik. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa Penemban Durna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lho. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep dijawabke karo Lesmana.